Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masakne bara bekitas guys iki. Tawoni malah ora dadi piye tulisan iki. Salame papamu blepotan piye bar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh piye bar. Wis ora dadi. Dadi to pokok diresiki ilang. Ayo guys, kene. Kita masak yang sangatlah barbar iki aku teman-teman sing ngomboni. Kok iso gede genine lho. Ya ora apa-apa digedhekne yo. Nah. Kok iki lah aku sing masak iki yo ngene iki teman-teman. Ndi Bu, sodelmu Bu, resikno Bu. Sebelahe Bobi Saputran. Sodel yang. Kowe iki lho sing resik. Wis tangku reget, jangan kan dhisik. Ya tangane reget guys. Masak lek rane omahe dhewe bingung ya. Makane kuwi. Nek nggih bumbu jan ra estetik gelas sih teman-teman. Gemes jauh. Loh. Yang mau makan ke sini semua. Kudune wis dicacaki tadi. Oh, enak. Tapi lo matang. Duwe ladaku ora, Bu? Kan minumnya Masakku. Aku duwe ya. pokoknya sing mulet dhewe, sing ngoncak dhewe, sing goreng dhewe. Lho ya. Ini teman-teman. Ini iki bumbune udah toh. Terus iki kudune dengan Mas Bob, apa? njaluk nomor lu Mas Bob. Kaya apa iki? Apa iki nomor iki? Lho, kayak apa iki jarine? Nomor tunggal lawan nomor apa iki? Nomor togel. Apa sayang? Sudah itu budane. Mang itu. Ayo kita Guys, makan. rodok-rodok angel iki teman-teman. Bumbune iki blender. Teman-teman, enak di blender ini ya. Selali dipong-sering. Kimis mau uyai yang? Foto masak dhewe-dhewe buat ning kene. Belum diuyai teman-teman. Ya, ada uyah dan ora stay fishing gelas kok jeneng. Dheweke mek titik iki guys. Jadi bumbunya secukupnya aja. Ini masak dewek teman-teman yo. Tak masak sing pas aku sing membumboni iki. Campur ngono ya. Masakku nih ndi, Bu? Lho, tak jaluk ning kene Bos. Ala iki masakku nih. Masakku yang. Ora dhewe ora ya jenengane aku. Meluak masak teman-teman. Buka nih, Bu. Masak ikut wong serta limo kaya. kabeh. Wah, beh padha sibuk dhewe-dhewe teman-teman. Untune jaluk digendong ora direk. Buka masakku stowi ora midone. Ngantuk Jajan dulu nih. Jajan teman-teman deh. Ini Jajan teman-teman ya ya. Nih, Jajan teman-teman ya. yo engko lek ngecapi. Mana bunganya? Terus kita cari aku kok lek masak ra ning omahe dhewe iki bingung teman-teman. Jae. Laos ning kono. Tak lewate kademangan, Mbak. Aduh, kok iso lupa masak ya? Iya ya guys. Kademangan tembusnya Binangun. Nah. Yo, diumbah sik. Kademangan kok pas, Mbak. Diumbah sik teman-teman. Wes, rane patenono. Di lebokne kene guys. Udah isik masak ya lho, Mas. Masak itu semakin banyak nenek semakin enak menurutku. Kali aku mau ke Tugurejo lewatnya mana, Pak? Gula nih guys, ojo lali. Oh, Gin, tulung bukakno. Enake dono mulya dalane benar. Tangannya sing sitok dadi trikot. Iki dagangan teman-teman yo. Apa ayu? Apa ayu jare. Nah. Masuk, kok langsung mak blek-blek ngono lho guys. Dadah. Terlalu sekali fisik. Ya. Mbek ngenteni bumbune rodok-rodok gosong. Kejauhan, Mbak, sampai saka makam Ibu Ngantuk Karno. iki. Enggak usah lewat sana, Mbak. Lewatnya langsung Kademangan itu loh, belok kanan. Nyambi nyangka demangan bareng iki. Oke. ya. 1 Enggak, paling satu. Enek ora lek, dheweke lek. Tenang sik iki. Aku lek ora ruwes iki
Ora Kolu. ora kolu malah iki lintrek piye ngono. Makane ndang. Pates. Dan nek Sepil ning poni ibuku iki. Heh? Ayo ambulan. Ono dolan rene nek wayang-wayang. Awan kok barang Bunda makan dulu. Ya. Matur nuwun pun lalu ya. Tuh apa? Dileboknya teman-teman. Omplong Mas Bobi kan nyemplung. Enggak guys, bumbuku wis mari. Wis mari teman-teman bumbuku. Kayak sing anu ora dadi-dadi. Jenenge ladaku ki lek aku masak iki mesti penting lho guys. Iki jan ora lho. Isore apa? Micin wi. Micin Micin dhuwur lho. Lambon ning ora. Rene. Micin guys, kurang tak wehi ngono. Nggih, ning nggih. Tak vlogne ning YouTube iki. Generasi micin alias oh. Nah. Oke. Wes mateng iki. Tapi lek masak yo ngene lho teman-teman. Wes iki guys, mateng iki wis kari ngenteni baweke tak ateni sik. Mas Bobi. Salam. Halo Mas Bobi. Loh. Jaluk WA-nya dong. Kayak wong iki duwe tak jaluknya. Ya apa iki ngono jare. Endorse DM. Endorse DM. Cek DM. Cek kodam. Saya mambula. Kon iki lho Bar. Iki ne uti lho genan mainannya, brambangnya oleh iki dike mainan. Kono. Ini bambang. Bambane. Loh. Sini, Pak, sini. Sini main Kono. sini. Dihitung gewing. Encang no gua ono. Wis aja aneh-aneh. Duh. Dan gue nomornya Selat gue kena gue nyelat gabah ya. Selat gabah. Ini gambar. Lah. Dihitung. Sa. Padha omong dhewe tembung dhewe. Du. Wah. Ti. Wah. Kan jaluk meneng. Padha meneng. Pak. Nah, kalau DM. DM ae. Ini bambang. nah, wes ah. Kok dikira-kira gelem jaluk nih. Sama-sama saiki lampu. Rame guys, omahe lek yahin. Oh iya, sik tak sepilne nopal ketek ketulup ya. Kak. Kucing. Wes guys, nek nopal ngono iki lho, pawane utiku, ibu. Sampai nih Mas Bobi Mateng ya. teman-teman. Terus jaluk dhewe rono kok. Apa wi? Penasaran jerone, telake wae ning jero ya. Tuh. Itu teh. Kuwi untuk telek wi. Apa? Ya kuwi daging. Nek telek iki Nanti daging bilangnya iso celek ora. Oke, sampai dolan rono kok sampai jono lan iso anu kok. Diwe kok. Pokoknya kok sampe nek kok dino silo ngono aku bulan kok diwe karo wong. Ya sih. oke guys, wis meh mateng. Jan adae rene sing Sampai ning ndi to? estetik blas. Nyo genti sampean sing rekam. Aku Apa? Rekam apa iki? Muatane apa, Bos? Kayu apa-apa lho. ini nggone TikTok. Nyapa kok ngoseng-ngoseng bumbuhe kon ngerekam. Iya, iya. Ora pas ngerajang mau.
Aku gila lek rajang. Muat kayu apa muat pasir apa sembarang masuk. Majane digocek yo ben ora mletek. Lon guys, sak lek masak ngene. Ngawur iki. Numplek ora sedo mangan lho. Iso teman-teman, langsung mulai iso langsung cek di YouTube pokoknya ya. Lho. Lon guys. Ana bensin pisan lah, jane murup pajamu. Lah iki pinayungane kalah karo aku. Kayak banyu pasir wis Ngomong banter kleru. Lah kuwi ketok kuwi. Info pinayungan. Pinayungan. Ya kong Sopo piyungan? muat kayu. Nya coba teman-teman. Jadi kok dat villa. Weng ngin. Ndoken guys, dat villa iki bojone video hasile chef pinayungan ya ngene. Berarti kau kayak masak ke lho. Sapa? Piyungan sapa? Pinayungan Mas Muji. Sapa? Ndambo. Pinayungan. Jaremu aku ora ro. Jaremu kok Lah enak tenan ora kita asin ngono iku jan pokoke kepangan iku. kroso. Kok Lho. omae ben awet dienggo lawon nek masane. Anu Tika. Pintere. Asin tok ya, Bar. Kok pedes lho nak iso lho nak. Kene usum panen Kene uncalno yang Bunda kan. mari to. Uncalno yang Bunda. Gampang pedes. Jadi kalau masak gampang kasinan, omae ben awet ben berang-berang dino. Wis tak pateni. Ndi kene uncalno Bunda, uncalno Bunda. Aja dikasih Bunda. Jadi Minta Bunda. Asin, omae ben rasa saiki ya. Guan. jangan dibuang. Guan. Dia Disak nih, disak nih. Wing, ndang. pinter. Rusak ngobrol. Kapok seneni uti we. Ayo. Ayo dilebokne Mbak Uti. Ya ya iku. Tak ewangi ngene. Masak ya iku. Ndang. Kano. Ting Uncalno. twing, endi duwike twing ndi? Oh, Duwike kayak entek. kurang titik ya Jan. Twing. Oh, maran. Wes iki yang paling yang. Ya. Belum guys, jana daerah enek sing sky fishing. Ora iso tebu muatan pada lancar. Dadi pawone. Wes burung iki, Pak. Boleh bos ya. Blekutuk. Pokoknya selama muatan lancar, dapur ngebul. Umap. Rokoknya ya ngebul ya Kak. Bos. Skincare ta sing penting. Ya piye tapi kok meromok cemplung ning kono iki? Coba tuh nyemplung nih. Heh? Dicemplung nih. Tak kira langsung mau kayak kono. Yo ora ta. Wes wi. Lah yo enggak mbak tak video. Ses. Barang. Dekan kan yang gini sih godok. Enggak iki tak goreng sik engko. Kriuk-kriuk. Gorengnya kan yang gini, ben ambek kering ngono kae. Ini apa? Kaya yusit ngono ya. Sarana makan kabeh. Tak goreng sik ben Lagi. anu enggak iso. Ndang lah. nek no wes iki. Ben kakungmu tak Wes. Wes iki. Keset tok. Kakung rezekinya Wah, ya tos, no. lancar, amin. Cok keset kan. Matur suwun dongane ya Dong, Om Dong. Wah enggak iso nih. Yo. Tapi wis keset iki. ngobrol we. Urung ngekei singa. Singone singa mendem sik anu wadah sik turu singone ya, Bos. Bodohan. Wis keset iki engko kan digoreng to tambah keset. Heeh. Wis digoreng. Telan, Gorengan sik. Mau tak mangan sing digoreng sing langsung. Terus Le. Ya enggak iki gorengan dhisik terus kok di bumbune kene. Kakungmu kan dijori tak kental. Teknya apa? Kae cedeng ijo. Oh, ngene jatuh ya. Deket wingi. Ketokno sik. Iki lho enggak iki lho. Kembang kedeng. Pasang lagi. Kan digawe ngalah Ini barang ambil. goreng. Ini diambil ini. Ini diambil. Presneh ramu to. Amin. Ya, persen. Persen terus digoreng. Tak goreng ya kok. Oh, muka. Ada lengo ora? Kene lengone nang panasan sik. Ya bener matur tungane. Ini kriuk-kriuk ngono lho. Kayak wong live teman-teman. Di Devi, matur Yo, monggo lek arep di anu. Devi. Nyakin. Persen sik iki. Diperes bolak-balik teman-teman. Ini resik ya. Oh, catat monggo catat layare, Bos. Amit mbahnya apa kae? Panas sih. Lah sapa sing mak bojo? Lali layar iki karo dipet. Kowe kan amit banget. Ya lek enek leluhur sing kareton jarene. Leluhur waca kodam mak. Oh, cek udam jarene ya Bob ya. Mbok napa ya padha karo aku. Cek kodam mak. Yo lek nyiram banyu panas ora oleh. Aja gula itu layar di
Menghargailah. Cek kodam, Pak. Urip ning Jawa ning Aku nuwun Cina. Barang pertama mulai kelas tenan. Cek kodam, Lek. Yo iki. Singo pedang. Cek kodam. Ben mak krotok ini. Eka, Eka ngapain karo angin to? Oh, celok Kok bocah kaya ngono kok bentok kakak. dan gua bisa putra. Oh. Lagi tak kriuk nih Rian, nunggu nganune, dheweke. Saya iso tuku aneh to, Bu, kok medit mek minyak. Yang gua lho minggu ki anak gino. Kak, WA aku urung tak bales si X sabar X. Kita kayak rasan-rasan lagi gitu. Dulu Kong, mugi panjang umur amin Mas. Matur nuwun ya. Caganing bulan to gantung. Jadi kayak Mas Bobi karo Mbak Tika masak bareng, mangan bareng tapi ngloki dhewe-dhewe. Apa? Wes puro ngin. Lah, tenan. Kene Ora apa-apa kak goreng iki. Titik-titik nang goreng opo? In. Katrup enggak? Potong amongan kaya batok mengkurep lho. Yo, Tak mateng-mateng iki guys. Sawi. Sing ngumbah sawi. Salam karo Mas Bobi. Satset. Halo. Wes. Si wae pawone ra estetik blas guys. Sing ra seneng seki pae rasa didelok. Barang mau masak lho? Wis ngono ngin. Ambil berapa? Kunyur-kunyur ya wong ya. Gambange. Mangin Enggak nemen tapi. temen mau kae. Gambange sapa? Cium muti. Sini cium se. Wes selak kobong. Sing dicium ki muka barang ngene lho sayang. Goreng ilang. Mosok kok cium brambang rek. Digoreng kan digoreng ilang. Iya apa? Wes ngono ngin. Aku ki kok dimain. Sawi meneh sing goreng jan astagfirullahaladzim ya Allah. wonge nek ora sabaran ya ngono kuwi. Karo aku omahe dhewe selak suwung lho. Mangkane sabar to, ya Gin. Sabar ki Ora sabaran ning ngono kuwi. Apa ngin sabar ya. sabar ki larang. Mosok. Oh iya Mas Bobi kon DM kula Pak kula jarene. Oke. Oke tok iki. Bapak ya oke. Tapi cek luwe wong cek madang. Makasih Mas Bobi. Sama-sama. Dan orang sopo to. Lagi. Gelar barang Ya. makane kaya ngono. Tapi saya Bara dipanggil, Bar. Bundar. Tapi lo oh ganjel Oh, ngantuk ya. Sing diketapi bundar iki lho. Bulan gantenge putu bunda ada yang karo wong. rupanya kayak monyet Allah. kata ketulup Emang brambang pedes. sini nah Wah. nah tapi saya bundar dulu Dia nek nyanyi ya. am Udah ditangkap wis orang ruwek kan betul. ini lo topine gini neng dhuwur topine ngene topi Cilu. saya Kakek mana kakek? Kakek hilang gitu. bundar Bah. Ya. Bah. Wes, kakek hilang. Dipanggil kakek. oh wis lalu gue lho Lah wis poso dhisik, ngarepe poso ya nganu dhisik ta gladi ya. tadi ya Gladi. Bengi-bengi Tung dalem. poso lek lawan. Poso bengi. kan ae lho Main jopo, gosok. lah aku mau ning kono iso dengar kan pokok mek gorbeng kering lho Iki ben kering sampe kriuk iki. lek kriuk teman-teman dibumbu kuwi apa ya enak to Yo, ya enak to. Mainin tulung langsung barang. aku kan ning kuwi iso akeh minyake to ya Bar, mau ning kono tulung sik langsung bar. digoreng nih ulang tahunnya Bara ning pantai Melasti ae lho jane Main las iki ndi? kok Melasti ndi Widodaren tulung aku Melasti yo Bali. Lah iya aku ya ndang-ndang pekon ya. Bali dalam Sing apik apa tulung agung pantene? ora Bali cak. Takon ono kuwi lho sing apik apa? Bali karange ya klenger. apa ya Enggak mainin tulung agung. lho tas kok kono guys Cina. kok latak dek nane guys Tulung. acara GL teman-teman
Tas kok klatak wonge, Mbak. Nggih, Keng. Kok klatak masalah sipil. GL. Kene ning kene engko kan tak gorengne to ya. Iki ya. Bajal Kan ngetokne sampean Mbak kilo aja ngancakan, Mbak. Loh, engko ning kene ndahno garinge tambahan. begitu ya. Iki kan digoreng iki yo an. Oh no, ya wes iki berarti langsung rono. Oh, padha ora aku nek ora iso nyapo-opo Nang ya. kene. Kalau Ngeplok adik wis tinggal buat sing pengen ro kalau. Ah, ya. Panggah ngiler iki. Ayo ukurannya kayak badak ukuran apa ngono. kurung keset. Kurang. Nah, ngomong-ngomong. Rininya ngomong-ngomong. Ora jauh. Ora sabar kok. Ki masake 02, Plong. Ora luwe kok wis dadi ora kepangan pol-pole. Omahe selalu Kayak main ngantuk. Gak lek pedes ya. Ngantuk gangkon sesuk paranono. Anjing kaya gak bisa jarene. 2107. Kai mesti. Dadi lah. Anjing ngono kok. Heeh. Wis 14 durasine. Lha iki caparan iki jajake kok. Putri Nurtia iki. Bedelon guys. Gitu kok. Apa ini? Menyala bangku. Tato iki. Iya ta wes. Tak batuku sampean Iya, ngeplok. emangnya itu anjing. Ora mateng-mateng guys. Temane rasido bewek iki nggo. Mbah iki ra dadi ya saiki. Musuh Bobi ki ra dadi ae njaluke piye jane. Apa iki dia? Ya, pingko cilik. Cilik. Ini yo. Oke men terus Kowe iki arep dijone Kong, dan pelanggaran kong lho. Pelanggaran apa kuwi ya? pelanggaran iki dipateni sik. Meningkat mati. Ya ora perkara kesuwen, Bu. Pelanggaran kok kesuwen. Ya. Oh iya, rokok. Tapi batas usia iki ngene. Batas usia bara paling ya. Mosok barakan mau. Mbok. Ora lek rokok zat apa ngono mengkonsumsi zat apa ngono ya. Wes guys ya, pokok iki dikonsreng-konsreng engko neh ae ya. Udah ngene vlogku sekian. Oke. Salam sik ya. Goro-goro Soalnya iki nganu kaki urung ya. Salam sik Mas, salam sik Mas. Assalamualaikum Muke. goro